ngono ku ya paham ta, Pan? Adir seko. Yo, iya. Adir seko. Tak soro. Adir se. Adir seko. Rasa welan yo. Yo adir. Mas, hujan yang datang sampai Pak Ibnik kali Mas. Kita bisa. Ora sepenting kan joget to, Pan. Kok iya. Ora dikenal bayarane, Bos. Lah wong modelmu kaya jamur damen kok. Terus rahangnya saiki masa bar sunat ruange. Wong rasa kemenyeke ra. Mandek jungkir wale kok kodhok. Hah? Kon baleni nang. Lho, kaya bocah kuwi mang lho. Terus Nyapa? kon baleni nang. Wah, ya sik dilanjut sik. Lah iki modele kaya pake ya. Oh wong enek. Belum saiki malah kegeden teleh iki lho. Jan luar biasa. Kene Pan. Jan sore hari ini luar biasa. Masyarakat Jebeng beh tumplek belek tepuk tangan kagem masyarakat Jebeng.
Mugi-mugi tak dongakne panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Oh, iki mau ada tamu. Dari tamu dari Surabaya. Woi, Jan. Luar biasa, tepuk tangan kagem Surabaya. Niki nggih Surabaya. Kebun binatang. Iso. Wah, Jan. Iki acarane apa, Pak? Acarane tedak sinten? Tedak sinten iki apa? Tedak sinten? Tedak piton. Oh, siap piton-piton. Yo, Arunaka Delvino Atan Atahi mugi-mugi dadosa putra putri ingkang berguna bagi nusa dan bangsa. amin. Mugi-mugi saged njunjung derajate wong tuwa. Amin. Jan luar biasa. Iki mang nggene bapak sapa? Tuan rumahe sapa? Manggone Bapak Pak Iwan. Bapak Iwan. Keluarga besar. Enak wong kok saiki bener. Keluarga besar Bapak Mus Oh ya Bapak Meswanto. Bapak Meswanto. Nika piyantune nggih nika nggih. Nah, jan sapa? Oh iki sing tedak sinten iki? Oh niki sing tedak sinten? Ya Allah, lho nganti. Ya kuwi buke to? Walik. Aduh, lara omong lho trut iki trut. Oh alah, tapi beto mriki. Oh, apike ya Allah ngangge genset. Botak sekarang ngangge genset lho. Kowe pengen ta to? Alah aku sesuk arep tuku genset ya. Lho. Dek namanya siapa? Sama lu terus. Nah, Pino, jenenge Pino. Iki wedi karo kowe. Lah nyapa kok iso wedi? Anu piye ya? Duwo budule mlethek kuwi kok iso. Wah, iso. Salim. Dan ingkang kula hormati Bapak Babinsa. Kula hormati Bapak Kapolres, Mbah Lurah, Sugeng Sonten. Dan luar biasa ditunggoni dan ramil kalian Kapolres, Mbah Lurah. Mbah Lurah, mantu malih napa dereng? Anu pun bati, rekan malih ya. Sik, nyapa? Iki ketoke anu to, ulinge to. Nyapa to? Iki lho. Yo ayo, digas.
Sampai Amin. subuh. Amin. Jangan lupa loh, Amin. Yo, akhir sek. Oh, Nyapa toh? akhir sek no. Ya jangan. Punya kita no. Kali. Ayo. Alhamdulillah. Terus iki ayahe bayek kuwi sing lor kuwi. Emang kan Mbah Kum. Ayo bayar. Iya, ayahe Arunaka Delvino. Serta ibunya. Nek Pak Mispato iku Mbah Kunge. Oh, Mbak Kunge. Ya. Oh. Nyapa to teka-teka kowe iki? Sik to. Kowe langsung nang burung. Oh. Nah, jadi kowe sik senadin. Terus, ngono biasane ki sing tuwek ngalah. Iya aku ngalah. Kudune tuwake keri, sok yo lali. Kowe nyapa kok gayamu ngene iki nyapa? Ben mending ngopo? Kowe kelas piro le? Sino? Kelas 5 ke ora lagi nyekel duit akeh. Lah tenan diketno aku. Lah dine to? Wis aja percaya karo cah iki. Ojo kene buku. Tenan gitu berabak lho. Adil kalah. Wis kalah iki. Wis ganungan modern iki. Salah. Aku bae. Ya Allah. Matur suwun. Sing bojone kok Pandi. Terus, Iki Mbak Uti nih. Ya Allah Mbak Uti kok ampun Mbak Uti yo. Ayo urung kok. Mbak Uti kok repot-repot to. Ayo urung. Mboten awet wau mawon. Kuwi nyamuk sing yo. Wis ben yo, amin Allah ma sabirina. Wong sabar kasih Gusti Allah. Wong amal kuwi tubak. Gulung ae. Bapak. Nggih, Bapak. Ayo urung nyawer ayahe. Ayo urung. Pak. Traveling pun. Saya nggih. Harus Mas traveling. Alhamdulillah. Sido. Satu. Lah kok iya lah. Akhir sek. Tendangnya kok muni. nyapa lho, Terus. Ora patung. Lah jiro dhewe sing ora sapa? Kok jeneng to? Digendang tangane kesel. Tung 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 pak pak dak tak dak. Tung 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 tak tak tung tak tung tak. Sik, hop. Hop. War nyambi. War nyambi aku kok. Tak tak itu. Baru
eh. Apa ya? Yo, udah, yo. Oh, Sawedin. Iya, yo. Tabon apa panu didum karo kowe ya. Sik to. Yo, yo. Ya tabon dhewe. Kene kan sate ikan. Bang Bayi amit. Alhamdulillah. Delok sik. Alah. Piro? Sik bapak lumasaku koyo biru. Lah iki kok luntur dari apa? Dadi ungu iki. Luntur iki. Ah, Malah. urung cocok. Oh, Allah. Sik jajan apa? Balen neh. Sono. Yo, ora apa-apa yo. Neh. Oh. Suwine. Tabon dhewe lho, Gus. Iya Gus. Kayak munyok. Alah, wis sak sing terus terus. Ya ora apa-apa Gus ya. Sing penting ngolah ya Gus ya. Wis ta ben ora. Wis sabar Nah, Wong sabar kasih Gusti Allah. Ora ning ngono. Iki mang aku lek dikendangi to. Iki mang tak weh dikendang. Iya. Ning dene ora ditabuh ya tak lebok ning kene. Syukur. terus cuma sama-sama terus. Oleh mana sana? Oleh mana sana? Niko Ayah bayar. ayah bayar. Iki ya. Mas, travel jenengan munggul. Iki saka Ome bayar ya. Stop, Pak. Travel munggul, Pak. Oh iya. Cerita sini lo. Ayo, Bos. Oh. Lah kalau benda. Purnomo, Bos. Oke. Ayo bayar urut, Bos. Ayo bayar. Punya kita. Elak, Mas. Elak. Aja Mas. Elak, Mas. Balekin Mas. Elak. Ora sido. Elak. Balekin. Direrak sih, Pak. Elak nggih. Yo. Kira nggih. Yo, kira iki lho. Dosak wae. Bisa kakus. Oh. Tante, Ora usah, kok ketek, ora semangat aku. Ya. Sak duweku tuh. Ngapo? Piro? Ora kanca we. Taso. Di. Prasya kawin.
Apa? Turaret. Teletubbies. Mbak Fitri ini gede aja gerawar aku mesti melencek ora ngono lagu sosok kadang mayit. Ya ora terus. Ngono kan yo panggal lagu, sing penting kan yo lagu. Ya lagu kan yo kentar-kentul Bang. Ayo. Kowe gandrung apa ora? Ora sak gandrung to. Bocah iki meneng-meneng gregekne ya. Oh, kan oleh dhewe. Yo kan dhewe aja. Samarku tak dijane Pak En. Ngene iki susu ado yo kalah. Nah, foto yo ben cah cilikan dhewe wong gerani mboyo Iya ya, iya. anu ngalah karo cah cilik. Kira lho saged ta? Wis iki ngono. Anu kripik degang kripik telo sithik edang waton roto. Matur sembah nuwun kagem masyarakat Jember, Mbak Lurah dan Ramil Kapolres. Matur sembah nuwun sing gladak matur sembah nuwun. Mugi-mugi sedaya mawon diparingi seger waras sehat walafiat. Amin.